purnameng gegono. Dasare mangsa ketika ong imanawang jengklean. Ya, sikilku. Oh, sikilmu kok rapuh sikule piye iki? Kok ngono terus kowe ning apa tadi? Gusti, Gusti, Gusti. Kudune ya ngono kae. Kowe yen masak ngene ya ora sah budal. Duh. Dari ini awake ora kepenak. Sik to yu. Aku mau lali ora tak obah-obahke ngono kok diceke ben piye. Ayo. Saya tak jauh tegak-tegak kok yuk. Lah iki kek. Iki siapa kek. Iki siapa kek. Iki jenengnya kram. Aku kram iki. Lah. Ya Allah. Oh, lah dah lah. Mula. Kaya cili-cili aku lo ganduli. Mula ya narik jengkelnya. Ini kek saat dulunya doba. Lah wong kecil kok iso budet kayak bola. Lah. Saya disalah kek. Mau apa kurang pemanasan. Merek. Wes kono sakarung. Ini nurah kuat. Ini rasah melu. Dari ini. Deprok. Yang namanya rapenak ya udah sah buda. Iya sirku ya wong. Apa perlu tak idak-idak? Asa ngono to yo. Ya jeti tanganku ki ya wis ora roso yen idak-idak 70 kilo lah ya lumayan. Aja kaya ngono, aja tekel iki karo lungguh ora apa-apa. Aku tak karo leren ya yu. Ya wis kono. Iki mbok salehke apa mbok bawa? Kene, kene yu ndak mbok pek ana isine. Alah, kuwi lho. Telo godhok karo kuwi godhok. Saiki yo, saploke apa? Kyai Bodrono yo iki lho. Ora tindak-tindak mung ning Karang Kedembel terus kene iki yo to. Iya. Lah ngerti apa iki iki lho. Rasamu piye? Yo aku seneng banget. Soale iki jane ayah nopo piye to? Mosek to sing sak kene. Sing sak liyane. Aja-aja kelebon orang-orang. Eh, iki keterlaluan. Lah mau nunggu nang ndi? Coba. Wis. Wo, ya wis. Iki sikil ki paitan yo awake dhewe nyambut gawe. Neo sikil ora krepo. Ora sah nyindir. Ora sah nyindir.
Iya toh kok nyoba saya sabun sing ada sabun iki sing ora iso ngadeng, sing ora iso lungguh. Jo meneh kok nganti kaya ngono lho. Iki ngene iki 5 menit wis ra kuat saiki. Hooh ya. Ya wis jebule iki ya wis tuwa. Ya Pak dhewe anu rumangsani. Meng ya ora entuk peh tuwa terus meneng wae. Mager ya sira ya. Males bergerak. Yen oleh aja pisan-pisan muli tuwa. Iya. Ngono. Nom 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 terus. Oh ngono. Penyemangat awake dhewe ya. Umure tuwa ora apa-apa ning semangate kowe cah nom. Yo. Nek ono nenten piye? Kata-kata adalah doa. Oh iya. Aja muli tuwa ngono nak. Imet tuwa kuwi njur. Ora lah kowe ket mau munine tuwa. Ya sanajan jadi kowe dhewe. Heeh. Iya ngono. Lho, kabeh ki tuwa dhewe. Reno sing di ora timbu ya. Loh, iya ngono. Kowe iki sing enom dhewe, sing gak dhewe. Lah kok ceklekan aten ngono lho. Ora lah, yo aku lak duwe bayu wis tak anggap ki do pono babakan apa wae. Lah anggere ngomong dirungokne kok terus lincah ra anyel to aku. Wis ora iso dipercaya. Aja ngono. Ya ibu Drono ya tenanan iki tenanan. Yo tenanan, saiki sing ngus yo to. Iki do dirungokke. Ya yang ana wong tuwa ya to kandha kuwi do meneng ya to do meneng ya wis opo do meneng macep terus ngomongi kas aku mau kandha to yen ana wong tuwa kandha do meneng lha aku ora rumangsa tuwa lha iya ta aku oh iya ya aku ya tuwa dhewe ya bener. Aja iki aja ora entuk omong tuwa. Lah aja kandha. Iki kok semangate muda. Piye-piye? Ngone jembar kok ngene kok. Ayo apa adem ana siji ana siji. Udan wit mau awan kok mau waras-arasen aku rodok rono. Yo semlang ra kesuting ngono rasake ora. Saiki lak tentrem ayem. Yo gemah. Kene dijaluk pancen kuwi yo. Lah muga-muga anu Kyai Badrono yo ki nang kene terus dadine ora tindak. Awake dhewe. Yo saiki coba biyen anggar wong yo. Wong wadon karo wong wadon gelut jambak-jambakan. Aduh kerengan. Bendino gibah. Yo gibah. Iya ta. Rasan-rasan yo. Rasan-rasan. Rasani tanggane. Yo wis ora nentake. Umbah-umbah ning kali ngrasani jurane. Yo. Sapa ono ta? Sapa? Wong eneng iki. Dadi cacahe yo eneng. Wis ta pas kandake yo. Ora sakit rasa yo mong. Bakule ki aja njumbuk koncone. Iya to. Dok. Rosok dhewe. Ora sah di jandake introspeksi. Nah, introspeksi. Dadi nah. Kudu oh nah. Kae. Ku aja melu-melu. Ngono ya, Yu. Iya, iya, iya. Nek kae ya yo ono nang kene saiki. Iya, ono. Nek aja dikandake. Kusik to. Pirang-pirang dino yo. Sajake kok Kiai Badrono ya kuwi ora gelem dar apa-apa ngapa ta? Malah beneran sesukunku ya coba kandake ning kene. Piye to? Iya. Kiai Badrono ya kuwi ora kerso dahar ya to. Ora apa-apa. Oh ya terus lah yen kersa aku ora tau kumanane. Hooh, sajake kaya wis blenger. Lah awake dhewe nah panenane kaya ning awake dhewe mager sarina kene iki, iki diblonjo. Yen bendarane iki sajake sungkawa, ya awake dhewe kudune ngerti. Kuwi lan yen kudune. Nek yo yo kena ora, iki lak kudune, yen ora kudune tegese ora apa-apa jenenge ndablek. Lah wong kowe diblonjo diblonjo akeh sandangan yo diwenehi malah keporo pangani turah kabeh yen kuwi kon blonjo kae kowe ngerti to lho duit salsel salsel turane wis ora dibalek. Lah iki saiki konangan. Lah iki konangan saiki konangan. Awak kowe tau diseli ora? Kowe diseli? Urung nate. Lah iki to. Sajake diselir. Iya to. Lah liyane ora lho. Iya mesti. Ora diseli karo Badranaya ning tak wenehi. Jenenge padha wae ora? Wah, kowe kowe padha nyadokan. Aku lali. Dosane mbok sanggo wong loro aku ra melu lho ya babakan iki lho. Sawah dhewe ra tau diseli kene. Lah wong to sing maringi yo ikhlas kok. Yo sing mari kabeh ikhlas. Ora sampean ra ngerti. Bar aku mbok wenehi to Yu. Kiai Badrana terus, "Nduk,
mau totalane piye? Loh, kelok sak meneh tak balik. Lah rek meneh. Loh, balik lek iki ya jujur, aku jujur. Aku ya wis ora. Aku piye ora gelem. Aku ya pekewu ditakokne mau turae mau piro? Tak tak wenehke cenil ke mau. Lah karo si cenil jebul aturke? Aturke meneh mergo ditakokke. Ditegese kan aku ya ora nggawa apa-apa. Oh, dadi mbok kene kabeh. Oh, aku ora nggawa. Lah kok ketok mbeduyut ki apa? Apane? Kuwi amok pesel kene ngono gedene ros aku rak tak celengi blonjoku. Kowe aja ngono lho. Ya wis apa. Ngene, perkara Kyai Bodrono ya kuwi ra kersa dan ora usah dipikir. Pikirane ki wis abot. Dadi aja mikir Kyai Bodrono ya tambah sak menawa gedene mikir dhewe tambah abot. Iya, bener. Gawe pikiran mikir piye? Sing slow. Kaya lagu lho ya. Sloko, sloko. Bato. Pikirane slow. Ayo. Awak dhewe kok nek melu mikir malah budrek terus kuru kabeh. Lah kok aku kuru? Tensine koyo ngene iki. Ki yo mergo mikir kuwi. Iya, mulih. Gawe ra mikir saiki rodok merintes awakku. Iya, sampean kuwi arep mereme golek kacang atom aku mulih. Kuwi rodok wiwing kuwi. Iya. Kaya ngono kuwi kuru. Kowe ra mudeng. Piye? Kena sak biting no. Kaya jare. Oh, apalanmu kan yo. Seger. Seger du. Iki mau lho ora dhewe lho ya. Sandangan iki mau sandangan sak tumpuke dicoba kabeh. Iya, ana sing cukup ngrekasane kan. Lah mergo gegeden, biyen lak lemu yo saiki wiwing sakmene iki mau ana sing ngake. Sakmene kok anu ka badane sak biting. Aku tiwas seneng mesam-mesem. Coba miringno. Wis elmu ning ngene iki lho. Wis piye? Tiwas aku seneng mesam-mesem. Jare sak babi nglinting. Awake dhewe iki kok terus pikir kok menapa dhewe ana klerune. Bener bener. Mernani. Menengo dhisik aku tak ngeneke cipta mikir sawetara. Wis. Aja podo. Tenanan lho yone aja srenca lho. Tenanan lho bener. Wis ngene bae. Piye piye piye. Awak dhewe ra sah mikir. Heeh. Bendarane. Yo Kyai Bodrono ya kuwi. Wong Kyai Bodrono ya ade mikir kleru ya to. Yayine wis luweh pono awake dhewe iki apa to cilik. Saiki timbangane dhewe mikir kakean mikir susah njur turu kaya aku iki. Bajo luweh becik ngrampungke pakaryan. Oh iya ya dia. Wis ana cocok wis ya cocok ya ngono ya. Oh iya ya. Ayo ya ya. Ya tak totke. Ya. Tak totke. Ya ya. Ya. Iki piye to aku ra ketok lho iki. Ini nganggo ingok-ingok ngono to. Den kulo sampun kaptus katelasan akal budi soho pamikir awit menggalihaken risaipun poro nem-neman katitik budaya watak ing nista ing kamangka wonten dawuhipun para luhur lan para sepuh supados para nem-neman mriku mengkinipun lajengaken napa ingkang dados kegayuhipun tiyang sepuhipun nanging
ing samang kiawis awis mudo tumaruno ingkang tanggap ing gati lumampah wonten ugring kautaman lan kasusilan. Begeg-geg-ugeg-ugeg sak dulito mereng doro katut. Pancen mulut kahanan iki lagi owah. Tegese owah iki akeh menungso kang owah jagate. Dudu jagat kang gumelar nanging jagat pribadine manungso iku sowang-sowang. Ngono. Semune kang sarwa gumebyar sinawang becik-becik iku dununging swarga. Dudu iku, Ndara. Lajeng kula kalian para nem-neman tetah kados pundi, Kyai? Wong tuwa kuwi ingkang becik lan prayoga, Ndara. Sok-sok ki ya menehi sembur, wuwur lan tutur tegese sembur. Aku sadani raga kan nandang sesakit. Wuwur menehi pawitan ya bab kabutuhan wadak lan kawruh. Dene tutur ngandani nuturi utawa ngujari samubarang kang becik. Lungguh wong tuwa yen ana ngarep kuwi sung tulodo. Menehi tulodo kang becik lan prayoga dimen bener lakune. Dene manggon ana madya. Ae. Suko menehi kekuatan. Menawa ana mburi njurung marang pamuji, Ndara. Tumraping kang para muda tumarana yeti kandhane wong tuwa iki becik ya padha manut. Tegese manut kang sejati ora angger waton manut ngono. Mekaten. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami, Kyai. Kyai Sumbar. Awit menapa maduka mriku salah setunggaling para sepuh wonten tanah Jawa mriku. Wiluk kersa Kyai Semar kepareng manunggil Kyai. Manunggal sing kepiye, Ndara? Iye. Dawuhipun Prabu Puntadewa. Paduka kinin kula boyong wonten ing Praja Ngamarta. Dasare apa Semar kare diboyong ana Ngamarta? Paduka menika pamomonging para Pandhawa, Kyai. Monggo kersa kula boyong. Monggo. Saya perenjak podo nganter jago cilik podo tarung. Jebul ndaraku lawas Poncowati Ndara Murdoko. Yo Ndara Lesmana Widakto. Kayu rapangling ndaraku Raden Anoman Samirharjo den. Inggih Kyai Semar. Awit kasembuh pangestu paduka sowan kula kanthi raharjo. Mboten langkung sungkem pangabekti kula kunjuk wonten sahandhap pepodo, Kyai. Semanten ugi kula, Ki Badranaya. Kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wah sampun sawetawis dangu kula mboten pinanggiya kalawan Kyai Semar. Bagya mulya raos sing marah kula, Kyai. Inggih,
sampun kula tampi den kekalih saged to nyembuh tentreming batos kula. Ah ngaten. Kroyo-royo tebih saking Poncowati kersa tedhak dumateng karang kadempel menika sembunipun wonten wigatos. Monggo den. Kula aturi babar. Ndara. Nuwun inggih. Kyai Badranaya. Waleh-waleh menopo lampah kula tebih saking negari Poncowati. Ngaturi kawuningan bilih ing dinten menika negari Poncowati nembe nandang sungkawa kagubel pedhut pepeteng ingkang tansah dados panandhang sandhanganipun para kawula wonten negari Poncowati. Satemah kathah pepejah saha sesakit wonten ing negara Poncowati Kyai Semar. Duh, Kyai. Ha nggih, pripun to? Prasaja Kewala. Pagebluk Mayangkara ingkang tumama wonten ing negari Poncowati. Karana sampun sawetawis dangu mboten kempal kalian Kyai Semar. Mbak kekuket. Sandulit to mel. Ngaten ten. Babakan sesambetan kan pagebluk Mayangkara menika kok menapa wonten sesambetanipun kalian Semar niku? Semar niku titah sawantah, titah lumrah, doyan sego sambel, ngaten. Sosok menika nggih kedunungan susah lan bungah kelewat anggenipun bungah kurang pengarah. Ewadene menawi wonten pagebluk Mayangkara ingkang tumanduk dateng negari Poncowati niku mboten namung negari sampeyan mawon. Sadengah papan, sadengah panggenan, sadengah negari ugi kathah pagebluk ingkang nempuh den karana menapa menika sampun ngantek jaman kala bendu den kala bendu kathah menungso ingkang ngugungaken angkara murka ngumbar hawa nepsunipun lumpuk-lumpuk bondo golek gerombolan pamrih ben kajen ngoten sanes niku den. Lajeng menopo. Menawi saking kula menika sedaya ingkang samyo ndherbala menika saged katambak den kanthi panembah ingkang manteng lan mangesti dumateng Gusti ingkang akarya jagat tansah emut lan eling sinten jati dirinipun menungso kala wau. Aturaken sagunging panuwun Kyai sampun paring pitutur luhur jernyatanipun paduka jejering Bathara Ismaya ingkang sarira titah. Lah kae padha gemruduk gawa bandera panjir rontek. Sopo kae? Monggo kula aturi mirsa sawetawis. Ndara. Saking kenterang gono kang sumiwi wong waroto tanpa selot waroto tanpa selot amit pasang tali mantabe sinabet no iluduni tumibo ing tawang tuwang Kyai Semar aku ngaturake bektiku. Mbegegek tenan iki sastrane dironce semono manise mesti arep ono apa-apane lho. Senajan ora diksekseni wong akeh
jare mono Basukarno iki putane Sang Bathara Surya. Kamangka Sang Bathara Surya kuwi kan anakmu. Ateges aku kira ya putumu to, Kyai. Lho lho. Padukane masih putune Semar to. Lha dia yo ngono to. Putu jebule no. Lagi ngerti aku. Kuwi kok jak dolanan karo mbae. Ya sepet. Oh, angger duwe karep ngaku-ngaku mbah. Oh. Adipati Karna sak karep munggonmu ngarani aku iki sapa? Bakune darbe wigati apa prapta ana karang kadempel? Ya Kyai. Mun didhawuhi Kyai Prabu Joko Pitana reh ning negara Ngastina lagi ketaman Wewidu. Bisa waloyo jati nirmolo yang to ditunggoni marang Kyai Semar Badranaya. Mula jawa dikangelan. Tak boyong dino iki go oneng projo Ngastina Kyai. Halo kosek kosek Karna. Iki ono prayagung soko Poncowati ono. Soko Pringgondani ono yo perlu arep boyong Semar. Kui wae durung tak wene wangsulan aku saguh apa ora, ngono? Wis melu kene wae marasa melu kono. Wow, cepet. Iya, Dir ya. Cepet ki ngono, Boy. Wis to, Kyai. Ayo. Sowan wono ing Praja Ngastina. Ngene lho. Kurange apa negara Ngastina kuwi? Dimong begawan Bisma Sang Mahatma ya resi kang pinunjul ana jagat raya kurange apa durung tinunggonan Resi Durna kang limpating kawruh. Ah, nanging Kurawa apa ya padha manut mituku. Kurawa ki angel-angel tenan kandhane. Mar, ora sah kakehan gunem kang tanpa guna. Ya ta. Ke melu kene wae, kae wis dicepake kereta kencana lho. Uripmu bakal dimulyakke lak ya ngono ta, Jon. Nah, hei. Rasa melu kae, rasa melu Pandhawa Poncowati. Lah lah lah. Jon meneh melu alah kethek putih ya. Mar pitunge. Tak kandhani ya, Mar. Kowe iki rasa melu munyuk putih kae. Kae iki kewan. Ya ta. Wong kewan iki derajate sak ngisore manungsa lho. Ya ta. Lah kowe engko yen melu kene ya tak melu Ngastina iki dimulyakke disobyo-sobyo. Lah yen kowe melu munyuk putih kowe engko dadi kethek ogleng lah digoni topeng ya to digoni busana ngatung golek duit nang prapatan cangkem what for krewi adi grodhokan digone. Wah, lintangnya keh banget, ya.